Halus. Pantes tinulat sami asmanira ngambar asmanira ngambar arum kondang sak jagat raya lestari nganti saiki didawak-dawakke le tatak tatak tutuk kanggayo mardika berkahipun Ibu Tumirah Langgam sang proklamator dipunaturaken nyarengi bintang tamu Mas Yontit kalian Mas Tomblok monggo. Guntirane kumrebetan awe-awe abang putih sang diwarna iku lambang sejatine perkara kita asmardika kang ada dasar Pancasila dumadi rikalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945
Rambate ratahayu Rambate ratahayu lopis mongko mari Merdeka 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 bumi kelahiranku Merdeka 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 Petang awe-awe abang putih sakti warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila dumadi kalane tangga 12 Agustus sasine kudu taun 1945 Yuk Rambate ratahayu Rambate ratahayu Merdeka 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 bumi kelahiranku Yo! Harga Pancasila Akulah pendukungmu Patriot proklamasi Setia berkorban untukmu Pancasila dasar negara Rakyat adil makmur sentosa Pribadi bangsaku Ayo maju, maju, ayo maju Ayo maju, maju Yo Yo Bang sampai Merauke berjajah pulau-pulau Sambung menyambung menjadi satu Itulah Indonesia Indonesia tanah airku Aku berjanji padamu Menjunjung tanah airku Tanah airku Indonesia Merdeka! Merdeka! Wah, jan kaya 17-an yo, Nduk. Merdeka. Si penting rame. Ya. Iki ya Mas Yontit karo Mas Tomblok ya wis sowan. Nggih. Wilujeng dalu Mas Yontit, Mas Tomblok. Wilujeng dalu Bu Alhamdulillah. Yulimbo. Alhamdulillah. Wilujeng dalu yu Cange. Nggih. Pripun kabaripun Mas Yontit? Alhamdulillah keploh. Lho kok keploh? Lah gareng karo Tomblok. Wong Madiun rene lah kok ditekani udan. Alhamdulillah. Kula kantun mlaku kok kono. Kula wau dipun tulungi penonton. Lho, ngaten. Nggih. Mas timbangane raine gareng mlotro. Kula silih payung kula. Lah lah payung kula silih lah kok kelalen. Sing duwe Mas nyuwun sewu niku payung kula. Nggih nyuwun pangapunten, Mbak. Mangke nomor HP kula sampean catet. Walah, terus nawake. Mboten kula ijoli. Sing duwe payung ayu ae iki kok. Tanggung jawab. Nganggo nek wong ya tanggung jawab iki kaya. Tur nek nyilih kuwi ya kudu dibalekke. Apa maneh nyilih take kanca. Nah,
Kulino nyilih. Kulino nyilih. Nyilih Ya apa? apa mau rong duwe iki ya semaya. Wong Rumah garek samu sing mbok silih ki apa kok ya? duit. Ah, tak kira nyilih apa wae. Nggih, Mas Yondit, Mas Tomblo. Nggih, dalem. Nika kula kali panjenengan ngraos bombong. Alhamdulillah. Kelakon awake dhewe iki tinimbalan panjenenganipun Bapak Bupati sumambrahing para punggawa. Nggih. Ngantos dugi warga agung masyarakat ing Magetan. Kados ngaten. Estu lho. Nggih yu cange yu limbuk. Nggih. Kula niku bunga kaya ngipi. Lho, kok Lah kaya ngipi piye iki tenanan kok ngipi rumah Lah samu. kula dadi rakyat Magetan ni 40 tahun. Lho umurmu ki pira to, Reng? 45. Lho. Lah Lah sing 5 tahun 40 tahun gadane lagi diaturi Pak Bupati sowan nggih lagi niki. Kowe diceluk Pak Bupati? Lagi iki. Diceluk Pak Bupati? Iya. Pangapunten Pak Bupati. Julukan Pak Bupati malam hari ini dipakai gareng. Pak Bupati pangapunten menika. Lho piye ta? apa piye? Piye ta? Jare tau diceluk Pak Bupati bengi iki. Tegese lagi iki ditimbali. Lah ngono lho. Tak kira diceluk Pak Bupati. Tinimbalan. Dapurmu kaya ngono kok celuk Pak Bupati iki lho. Dadi apa, Dul? Suaramu. Kaya kurang. Nggih. Mbok sing apik ngono ngaturke wilujeng riyen. Nggih. Pangapunten lho, yuk. Sungkem kula katur Pak Bupati, Bu Samsi, Pak Samsi. Sing apik to, rumah sawah iki dadi rakyat Magetan yo sing apik. Wong gareng omahe cedhak galengane kok aleh apik piye? Ya belajar dadi wong cilik iki ya sing merakyat. Contone ya pangapunten wilujeng rawuhipun sugeng dalu Bapak Bupati sekalian, Nah. ugi semua instansi yang hadir, Ya. semua jajaran dari DPR, jajaran dari kantor-kantor dinas yang hadir, Nah. dan tentunya yang malam hari luar biasa. Luar biasa. Patut diacungi tangan Pak Polisi. Weh, Pak Polisi. Wah, Pak Kok Polisi adoh men teko Pak awak Polisi? dhewe teko ditampani Pak Polisi. Wilujeng dalu masih salame. Dudah ning nggon kamar, malah bengi-bengi tili-tili Pak Polisi ngewang-ewangi nyambut gawe. Ya pancen Pak sembah Polisi. nuwun Pak Polisi. Apresiasi untuk Bapak Polisi malam Iya, hari ini. Jempol. Nggih. Nggih. Weh, jan. Mas Yondit. Dalem. Monggo menika atur panglipur kunjuk sagunging para tamu Oh sadaya. nggih, manut. Tenan. Nggih, ketok kok nggo racikan dhewe. Nggih menika wonten seratan Seratanipun Sinom Bapak Sumantri. wah, niki cocok niki. Lah Dipun estu tenggo-tenggo niki. panjenenganipun Pak Bupati Panjenenganipun nika piantun tembang. Nggih. Panjenengan terjemahaken saben rong pupuh pos digenahke. Wah. Lah iki lomba sinden iki kok. Nggih. Iya. Lah sing ngincang-incengke sapa kae? Iya. Ke Bu Bintari. Oh. Nggih niki. Ayo. Ngaturaken wilujeng dalu samudaya Ibu Waranggana. Wah, jan pokoke waranggonane akeh tenan. Tak hitung kok enek 35. Nggih to, Pak. Oh, kae mentoblak. Lah kan ning mburi kae gelungan kok. Wah, bakul pentrol. Itu bakul pentrol. Tak kira Waranggana tiba bakul pentrol. Oh, mencang-mencang nggawa ming tiba bakul pentrol. Nggih. Nggih, menika kang ngaturaken sinten menika? Kula kantun derek. Pokoknya niki langsung nyanyi. Nggih, monggo. Kula Nggih. pun derek. Monggo mawon. kantun derek sing ngaturaken sinten napa Bubin? Bubin. Bu Bintari napa Bu Nggih. Wiwi? Dik. Nggih. Nggih nyun pangapunten Bu Nggih. Limbu. Nedawuh. Mas sinten wau sing bintang tamune dipun aturi Mbah Gareng. Mantri Kang wae. Gareng Magetan asli niki. Gareng Asli Magetan. Magetan. Lah nggih kok diaturi Mbah Mantri wah jan kok ya. Kok Iya. Alhamdulillah. Nggih. Lah pancen aku gareng lagi seminggu iki. Terus terus Gaya diaturi muka Mbah ya. Mantri tindak tenggor wah. Nggih. Ning alhamdulillah lho Nggih, Bu. nggih, Kula Mas. kok mboten kok gunggung peh wonten Pak Bupati mboten. Nggih. Alhamdulillah niki dipun cepeng Pak Bupati niki bantuan dugi nggen kula. Napa nggih? Estu niku. Kowe iki tau dibantu. WC. Hei. Lah kowe iki sagedhemu sakmene ku rong duwe WC. Lah omahku cedhak kali lho, Ya Blok. Mas, Pangapunten Pak, menika Setunggale wau sinten asmane? dalem Niki Mas toblas Toblok. Mas Tomblok. Kula nderek niat ngiyup. Oh nggih. Kula saya Senaosa namung sak WC niku paling penting kagem tiang Lho, omah-omah. Baku. Weh, Nah, niku menika penting. wajib kebersihan kagem Magetan niku sakniki jempol dadi Kebersihan sing kesehatan. nggih sing badhe
BAB dateng kali ini sakniki pun mboten wonten magetan menika. Niku dadi penting kebersihan. Kali melih bahan bangunan gratis. Terus tukang gratis. Wes pokoke kula meroi apik. Estu niku. Tepuk tangan kagem panjenenganipun Pak Bupati. Alhamdulillah matur suwun. Luar biasa tepuk tangan untuk Bapak Bupati Magetan. Iya. Apresiasi luar biasa. Jempol. Nah, 2 periode. Kita yuk canggih. Kula wong Medion ya melo pengen kaya. Wong Magetan kok penak-penak. Apa-apa omong sarwana. Nggih. Nggih. Nggih monggo Mas Yondit menika bilih dipun aturaken. Monggo. Nggih nyun pangapunten menawi mangke kirang nuju prana. Nggih, Mbak Yu Menika sinom reng karo lungguh sing penak. Heeh. Sinom Pak Sumantri. Oh, ngaten nggih. Nggih. Niku ke pelok kan tiku kok wis mengerti. Ale slendro nggih. Ya. Wah, jan jempol. Senggake ya kompak niku wau pripun senggake Bubin cobi dipun wangsuli. Nggih, tanpa gamelan. Yuk. Terima. Heeh. Nggih. Bupatine semana. Cocok. Tepuk tangan kangge Bapak Sumantri. Luar biasa. Yen pangapunten Luar biasa. niki lenggawe nggih kalih dolanan. Nggih, mboten napa-napa. Dolanan dhuwit menika. Mboten. Sosok iki kono dolanan iki dadi tenanan kok. Kok iki sak gendeng lulo salah rekening penuh. Mau pakaryan ingkang sinangga. Dados ingkang sinangga Pak Bupati menika mboten enteng. Nggih. Sineng kuyung para dasih menika tegesipun pripun Blimbuk? Dadak diwaca jan megane gedhe aku. Kabeh menika kedah terbuka. Lah ngoten mosok ngoten terus diwaos jan pelanggaran. Nggih. Monggo dipun lajeng. Wau es nggih. Es. Menika kang ngripta Bubin. Lho kok gemujeng to? Guyune ku maneka guyu ngarep-ngarep niki. Yu Bintare iki jong dhisik kula rungokne iki jan wah suarane apik, pinter to ya. Gampangan niku. Gampang di. Lho nek teng Madiun apa-sapa nggih ngentil niku. Ha nggih. Kula mawon kadang-kadang nggih ngentil. Ha nggih. Nggih. Nggih kersane telas mawon mengke lek pun telas mending aku. Nggih telas. Nggih. Handap asorsa
Nggih, sae Bu, Nggih, sae. mboten ngangge gamelan kersane Nggih. teteh. Jih, monggo. Dipun nambali. Yuk. Ciro Lu. wijen irang ditepuri klapa Ya. ya ben sing ora seneng maido sambil dina ya rapa. Ibu- Ijen nireng ibu iki dicampuri mucingan. klopo. Sing wadon niku sinten to, Yu? Lah wong mesti enten nek ya sing ra seneng mboyak Pun, lah. saniki sing Sing penting maido bukti nyatane. sing maido mirsani napa mboten? Pundi tiange? Halah, Ingkang Pak maido Rt. Walah. Anak teng arep mboten nek teng mburi ya Kula monggo tanggung arek jawab ya. nggih. Nek sing maido sinten, Pak? Arep apake? Kula golekane. Kowe wani. Ya maksudnya tak golekan tak kenalan. Oh. Kok kira nek Prete. apa? Oh, dipentung dasku ngono Ya. Niki mau andap asor dhateng sinten kewala sekalian ibu menika nggih ngaten Oh, ngaten. sedaya. Sedaya pangarsa wonten Magetan menika sedaya ngaten. Dados Nggih, merakyat. Jih, nggih, nggih. Sae. Pandhaita sapadha. Bisa ping loro, ya kadung Senggake ya Senaosa rempet. menika pangarsa, senaos Nggih. bupati, wakil ketua dewan lan sanes-sanesipun menika titahipun Gusti. Nggih. Ah, Nggih kados kula panjenengan apa Lah, ngaten nggih. nika. Sik senggake wae ora cetha. Baleni melih. Baleni tanpa Tanpa gokso. gamelan. Nah. Lu, ro, ji. Tuku tahu gelawu kupat. Nggih. Tahun baru sing mesti semangat mergo padha Tuku tahu nggo lawuh kupat Nggo tahun lawuh kupat. baru sing padha semangat. Nah, Tur padha sehat. Padha Tur sehat. Oh, sehat. Allahumma. Amin. Muga-muga ingkang teng Jawi menika kodaran dili-dili gak masuk angin. Ora Nah. masuk angin. Tapi kok masuk angin sing ketoke Duda Joko ya ngiyupa ning gor, tapi nek sing prawan apa rondo rene tak kerokane. Wah. Kuwi malah ya ketok moduse. Tulung tinulung iki cange. Oh, tulung tinulung to. Ya engko ya ngakon bedane masa aku ki ya ora iso apa-apa. Ya kok. nek ngono aku Nggih. jak. Kaya karepmu dhewe. Nggih, monggo Kuning, Bu. Bu. Dalem. Nggih menika kula minangka wakil kanca-kanca Nggih. presiden matur suwun sanget. Nggih. Sakawit namung sekedhik menika dados ngrembaka kathah namung nderek nyengkuyung. Nggih, amin amin. Kersanipun saged makempal kados ngaten menika Oh, lho. nggih sembah nuwun. Nggih mboten Bukit Tari. estu. Dados Nggih. ngaten menika remen, mboten ngantos dipun ewahi-wahi ngaten Pak. Ah, Saged ngempal malih menika tesih raket sae. Para-para niki badhe sowan dhateng pendopo mon dereng wantun ngantos menika. Nggih monggo. Nggih, estu jujur menika. Nggih. Minjang ben insyaallah. Insyaallah. Nggih gladan malih menika ibu-ibu seniman seniwati badhe gonggongan malih insyaallah. Ya, sip Bu niku. Nun Enggak. sewu Bu Bintari. Nun, Niku nggih ngejak gareng mboten? napa? Sing ajeng kumpulan niku ngejak gareng mboten? Ha, iki lungguhku ya rada mengguri, aku ya tak rada njengongo. Dek, nggo sami jenggongo. Pangapunten, menika papanipun Mbok Mboten. bilih pesinden ingkang mboten patek kanggo tengetan pindah mriki. Sing kirane pesinden gak duwe bojo apa gak di pacar pindah mriki. Kula tak ngalah teng isor, monggo. Kita Mesake. Lah sinden kok ngoten meruntel. Kitae kok penadah wedokan. Lah kita mau kok sinden sapa penonton sing goleki ya sing wedok. nggih. Sinden sing di bojo. Arane mawon tomblok. Lah nggone kene kok wadah. jembare
Tombloan ku tak Mboten kaya wadah. napa-napa mung panggenan kenging dipun net-net mau. Kok net-net ki aku ngenet-ngenet apa wae. Anget. Monggo dipun Pripun Mas? lajeng. Iku Sing padha prihatin. Ya. Elok tenan ya nduk. Iya yo. Ning mau nggih ngajeng nyun pangapunten menawi kirang nuju prana. Sae Bu, sae. Nggih, sing damel kula. Nggih, mboten napa-napa wae. Senajan piantun dungguwa ngoten mau. Enten senggakane ngoten barang kok. Yo bintare ki Oh jan. nggih, nggih jan kreatif nggih Mas Tomblok nggih. Kreatif. Pitados wong sak Sinden ndi sing ora kenal, panjang ndi sing kang mboten kenal yo bintare. Nggih, nggih. Sak medion kan kula ki halah. Wong edane do kenal aku lho Wong piye. edan kadang-kadang yo gawane tas saking Kandhane tresnane. kok. Ha iya wong sing edan wae do enggak ketas. Disyukuri yo bintare ngoten disyukuri. Ah, kula niki entene pun bersyukur mawon. Nggih. Matur suwun, Beli Mbok. Nggih, sembah nuwun Bu Bintari. Wah, jan tobat-tobat nyenengke ya nduk. Iya. Mas Yontit. Nggih. Menika entrane kula nggih. Terok-terok Bu Bintari. Oh. Gawa gawan dhewe. Kula nek teng omah niku samben kula rak wonten pasar. Nggih. Ya gampangane kena diarani tukang pleser. Termasuk pegawai. Ora kok nelongso. Sosok nek lungguh teng warung niki kali rengang-rengang gawe dandang gula. Kecamatan sak Kabupaten Magetan. Cocok. Nggih. Mumpung larasipun Slendro. Nggih. Nah, iki sing ngaturke anakku wedok Genduk Erna. Lho, Iki Erna binatang dirawat tamu kok, dhewe niki. Bintang tamu. Bintang tamu aja binatang. Bintang tamu. Bintang. Bintang tamu. Bintang tamu. Pamunten lho Yu Erna iki sing Nggih, kita wong. nggih. Kingko bawane dandang gula Kecamatan Sekabupaten Magetan didhawuhke lelagon podang kuning. Cocok niki. Cocok. Nggo Bu Dek Erna, monggo. Wetanan iki. Saka wetan. Kidul. Sing penting anggere gak kecer. Plaosan lan parang. Muga-muga Pak Camat rawuh kabeh iki. Iki engko njajar Kartoharjo ya ketut. Ketut, ketut. Ya ya sik to rungokno. Gobokmu ki rungokno. Lampian sisih wetane. Lembean sisih wetane Kecamatan Parang. Weh jan ampuh. Kawedanan celakipun lembean. Tanggane dhewe. Tanggane. Karas. Lha nggon aku kena to karas. Nah. Muntara nadi. Nguntara nadi. Jajar ketutno. Jajar. Iya iya. Cengelmu ki aja munyal-munyul. Iki enek kameramen kok ya rumangsamu ngrusa wae. Ha. Karto harjo lan barang. Jolan Iki barat. Kartoharjo ndi? Nggon aku Kartoharjo Karasan. Barat sing nggon aku. Asli kok Kartoharjo. Asli lho. Asli bayar pajak ora? Oh, kene wong tertib. Tertib ben taun bayar. Gak. Ya Sing bayar ampun, bapakku. Pamunten Pak. Pak Bupati niki.
Rakyat jenengan sing gak tau patuh ning pajak Sing iki. ngene lho sing bayari bapakku mergo nomor isik nang bapakku. Ngono lho. Duweke ya kowe sing ngweni. Akene rak numpang to, Cek. Duweke kowe sing ngweni. Ayo. Ya eram. Ya. Takaran terus sipun. Terusipun pundi Dik Erna? Ngariboyo. Ngariboyo. Magetan. Lan Magetan tegese Magetan kutha. Heeh. Sida raja. Sidorejo. Bendolan panekan ugi. Benda panekan. Benda panekan. 18 kecamatan. Wah. 18 kecamatan. 18 kecamatan untuk Magetan. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk kecamatan Magetan. Jan. 18 kecamatan kok ora ana sing kecer iki. Nggih. Yo Mas Yontit, Mas Tomblok Nggih. bekso. Monggo Dina dibablaske. Dibablaske gendenge Godang kuning ya diobahne barang kok adem bosane kudu masuk angin ae. Iya no. Gongsone apik. Garap separo langgam, separo jaipong. Ya. Bayu ben nyambut gawe, Nduk. Nah, bayarane oke dhewe. Ayo. Awak.